Luar biasa udane iya. Sak drese iya. Ning muga-muga wektu limbukan iki terus terang ya wekasan iso menikmati dengan kepenak lungguhe Mas Ayo sing disuwun ngono. Ya karang udan ya dadi ora apa-apa, dadi kahanane ya wis nek udan ya ngono kuwi luwih-luwih tendane kuwi mesti kenae nganggone bahane seng ya. Seng ki nek kena banyu ya serune ora sepene ya. Ya ora apa-apa wis maklum kabeh. Iya. Ning aku salut karo antusiase para penonton. Udan-udan ngene iki ora padha mulih ning padha kudungan mantol, payungan, kudungan plastik lan sak piturute tetep manggon nek nggon panggone sing dipathok nggo lenggah. Iya. Ya ngono kuwi antusiase nek penonton sing bener-bener penikmat seni budaya iki ya pancen ngono kuwi wo ya. Ya alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing tlatah Pacing Pacareja Semanu Gunung Kidul Mas. Iya. Iki acarane bersih dusun Pacing Lor lan Kidul. Iya. Rikala semono aku wis tau sowan ning Pacing, ya pacinge ning mapane ning Pacing Bali Desa, Bali Dusun Pacing sing Lor. Iya. Saiki mapane ning Bali Dusun Pacing sing Kidul. Ya pancen ngono ya. Acarane bersih dusun iki resik marang dusune uga dandan moral iki ya termasuke ngraketke paseduluran. Ya, mergo ing atase sing jeneng bersih dusun utawa merti dusun utawa rasulan kuwi mono pancen ujub dungane para warga masyarakat ana ngersaning Gusti Allah. Ya. Rasa syukure para masyarakat ana ngersaning Gusti. Ya pancen ngono. Dilantarke liwat ngibadah budaya sing aran bersih dusun utawa rasul iki ya ngono. Bener. Iki ya awake dhewe bengi iki sowan mrene acarane bersih dusun iki bersih dusun mujudake naluri ya. Saka turun-temurun nenek moyang leluhur dhisik ya. Sing wis suwe wis jaman mbuh ora enak dhisik dilakoni ya. Jaman ngrekoso dhisik iki sing jeneng rasul utawa merti dusun iki wis ana. Ya mulane ya dilestarekke, diuri-uri tekan seprene lan seteruse besok ya Mas ya. Ya mengujub pandungane awake dhewe ditimbali sowan mrene iki kejaba awake dhewe sepisan uluk salam kula nuwun ngersaning para warga ya nderek gladi wanuh ning kene awake dhewe uga ndongake sartane nderek mangayu bagya lan nyengkuyung jernyatane awake dhewe ditimbali mrene iki dikon didhawuhi diutus supayane nglipur para warga masyarakat. Iya ngono ya. Ya awake dhewe ndongake muga-muga kanthi anane adicara bersih dusun utawa mereti dusun iki para warga sing dadi petani mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Jernyatane iki oleh kiriman udan alhamdulillah. Ngatasi ketiga-ketiga udan iki mau mesti ana sing diesel. Iya. Tenan. Adate iki nek ana wong diesel terus udan ya. Dadi iki mung eman-eman bensine len diesel. Iya, ning ya ora apa-apa. Mergo kabeh iki berkah saka ngersaning Dat Kamara Wengdat. Ya berkahe Kang Maha Kawasa. Ya. Mulane awake dhewe ya melu seneng bengi iki awake dhewe ditimbali mrene ngregengke kahanan Pacing Lor lan Kidul nglipur para warga ing Pacing Lor lan Kidul. Bapak-bapak panitia, Pak Dukuh, Pak Lurah, Pak Menewu lan jajarane kabeh wis ya muga-muga rumangsa seneng marem lan bombong bungah ngatasé bengi iki iso nganakke adicara rasul utawa bersih dusun sing gayeng lan regenge kaya ngene. Ya kabeh kuwi mono ya diwujudke saka kompakane para warga masyarakat. Ya tangeh lamun kelakone yen to masyarakat ora kompak kok iso nganakke acara sing
semewah karo semegah iki ya kabeh kuwi mono saka golong gilike para warga masyarakat Pacing Lor lan Kidul ya kurang luwih ana 350 penduduk ya punjul ya aku mau krungu 300-an punjul intine ya mergo golong gilike para masyarakat sing tansah gotong royong ngrembakake dusune Pacing Lor lan Kidul kene wekasan wuhke katentreman lan kabagyan. Bener ya. Wong nek ning daerah kene iki wis aku ora maido pokoke. Wonosari Ngidul, Kidul Wonosari Semrono Ngidul iki pancen antusiase luar biasa. Ya. Luwe-luwe nggon bab seni budaya ya. Iki ya antusiase acara bersih dusun iki akeh banget ana urut-urutan kegiatan bersih dusun ki wis pirang-pirang ya seminggu kepungkur wis ana sepak bola ya terus mawawan kenduri kenduri rasol ya terus bengi iki wayangan ya awake dhewe iki sesuk isih ana hiburan pentas seni pertunjukan jadilan ngono ya melu ndongake Dik nggone para warga Pacing Lor lan Kidul nganake bersih dusun iki muga-muga Iwang Sri lan Sadara tumedhak ana ing bumi Pacing Pacarjo semanu kene. Amin. Wekasan iso ngayomi sartane tentrem, gawe tentrem ing kawula sak padukuhan Pacing Lor lan Kidul munggahe Pak Kalurahan Pacarjo. Iya, amin. Ya. Awake dhewe ngaturke panuwun manusane Pak Duko sing wis nimbali karo awake dhewe ya Pak Duko Pacing Lor lan Kidul muga-muga tansah ngrembaka ya amin ya bengi iki sing rawuh Bapak Lurah Pacarjo uga rawuh sinarengan Bapak Panewu uga rawuh Bapak Kapolsek Semanu ya rawuh iki panjenengane Ibu DP Ketua DPRD Ibu Wiwik Widyastuti uga rawuh panjenenganipun Ki Suharno saking seni Tirta Siswa Laras Kemalang Klaten Ki Dalang Suharno ugi rawuh nggih matur sembah nuwun ya nderek gladi wanuh bengi iki awake dhewe nggulang tepang ana ing Pacing Lor lan Kidul Pacarjo semanu kene iya iki ana apa iki deluang kosong bareng awake dhewe ya ngaturke panuwun karo Pak Duko Pacing Kidul Bapak Gatot Wukir Sartopo lan Pak Duko Pacing Lor Bapak Trimulyana Pak RW Pacing Kidul Pak Katimin Pak RW Pacing Lor Pak Giyar iki mau wis disampaikke kabeh urut-urutaning adicara karo panjenengane Pak Mario selaku ketua panitia ya karo bendaharane bendane Pak Antok Subagio lan seksi kesenian Pak Wardiya ora iya ngono ya mau ya wis MC-ne pembawa acarane Mbak Arum cara wae lho aku ki nek umure padha jare kono arep ya ora mungkin to sak kowe kok ya ora ya mung guyon lah nek nganti tenan ana wiyaga sing doan iki kok reti aku wagimen kuwi mentrok kuwi wis ngileling kae iki ya ora mungkin wong ya gur guyon iya pancen gur guyon iya wis bengi iki awake dhewe ngaturke lelagon sing wis urung ana pamundutan mlebu iki ana siji tak wacane sik iya karo ya sapa-sapa kanggo pemirsa YouTube lan sing rawuh hadir langsung ning adicara pagelaran wayang iki ya muga-muga tansah pinaringan sehat selalu amin sugeng dalu Mbak Yulimbuk kula nyuwun gubuk asmara dipun bawani saking kula Mbah Partoyo kaliyan Mbok Suyem matur nuwun saweripun 700.000 mugi berkah ora lokak ning malah kebak amin
diparingi rejeki sing lancar, wekasan nyawer meneh. Iya. Pancen sing digayu mengkono, ya. Iki bengi iki ana bintang tamune lho, Mas. Sapa? Ana Mbah Baut. Waji. Iya. Aji Baut. Sing nyaron kuwi to. Iya. Engko nek dijajarke rak persis. Iya. Kuwi sirahe kene tak kon ngobati nganggo apa no sing men ora tuwuh rambuté men kaya putul. Iya. Men teles-teles kinclong kae kaya Mbah Baut. Iya. Malahane. Terus ana Mbak Niken Sarintem, ya. Terus karo ana Mister Landung Klawer, ya. Lah, apane sing klawer? Wis mbuh engko delok dhewe apane, ya. Iki disepoti munggah supayane munggah rene, ya. Diwalik slendro, Mas, ya. Ning nong nong. Digrambyang dhewe, ya. Diserampatke men Mbah Baut mejik-mejik kene-kene, ya. Lah ndi to ki wonge? Oh ya, ya Mas. Serampan, Mas. Wis. Len jengking ora kebangetan. Gomik. Mik-mike diasto Pakmu. Bajekno. Ya ora apa-apa.
pripun? Bajekno ikete menere kuwi. Biasane mung umbul-umbul niki. Aku nyandang tertib ora mener. Ora, tak rewangi lho ki mun dadak lho. Dadak ngendi? Nyilih. Tak kira dadak iki gek yo iso tumbas. Dadak tuku modal kok nyilih wis engko rampung balik. Ning alhamdulillah. Tak kira penonton bubar yo. Lah terus? Kumpul meneh. Wah iya. Ya Jawa mau rada udan iki udan nggawa berkah. Udan kok berkah kok. Jare wingi aku simbah takon mbahku. Piye to, Mbah? Iki udan kiriman le. Lah meneh kiriman ki yo kari pesenane aku. Ora bendino aku. Iki jane udu pesanane wong kene. Lah terus? Sing pesen nggon aku. Serane nggonku wis kebak bludak Budak mrene. ini. Oh ya bener. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Sange. Halo, Mister Landro. Nggih, sange. Nggih tepangan pisan iki ketemu ora ono mbok sange iki ora nganggo mbok sange. Oh, mboten Ora kan. to iki. Mas Dalang. Masda. Kalian Mbak Mbak Mega iki fotone. Fotone iki Mbak Mega. Pasangan to iki. Kok Mega dadi semene? Mbah, wonge ra mangkat kono rasulan dhewe. Oh, ndak ngerti yo malah rono wae aku. Mboten derek. Mboten rasulan. Sing penting sami sehat. Langge. Jih. Sing diarep-arep. Masda. Mas Dalang Yusuf kondang. Menika Kawentar sak tanah Jawi. Jawi. Amin. Internasional nasional sapa to sing ora pirsa Mas Iya. Dalang Yusuf. Pokoke wis nang nggon YouTube ya wis mineral. Viral kok ora mineral. Maksude mineral. dadi nek piantun mirsani ku wis kaya wis bar ngunjuk toya mineral ngono lho wis ketok sehat. Oh, seger, Ngono lho, seger ngono lho. Ngono. Oh, ora titik aku ya mikir. Mikir ora dijujuk minerale kok yo. Mas Dalang menika sowan wonten ing Pacing. Pacing Kidul. Pacing Kidul. Kenapa kok dijenengno Pacing Kidul? Apa sebabe? Mergane le jenenge saka Pacing Lor. Mergane sing jenenge saka lor. Mergane eneng Pacing Lor. Lor ke ening Pacing Kidul. Nah yo gek sing Pacing Lor kae le jenenge saka Pacing Kidul. Halo Pacing Lor. Nek mriki niki wonten Pacing Wetan. Mboten. Ora enenge liyane Pacing Kidul, Pacing Lor karo Pacingen. Ini. Kuwi Kae pancingan. pancingan. Pacing Lor kalian Pacing Kidul nyawiji dadi siji matur nuwun. Kula sowan kalian bojo kula Baut lan anak kula Landung niki anak kula Mas. Wong anak kula. Nah, anak kula iki. Iki anak iki nek mbokne nyromoh ya ngeten. Lah kancane iki nyidam mbokne blas ra nyidam. Lho, lho mulo ya dadi anak. Yo bapakne wong grisung-grisen. Anake kaya ngene. Tak rewangi lek berjuang ora turu. Lho nek ra bekti karo wong tuwa. Bekti kepiye? Yo wingi aku dipasrahi kon resik-resik yo resiki. Terus apa kok Terus doli kok. wong TV barang ora eneng Lah kaya alas yo kari pojok yo resik-resik lho maksud. kurang Resik mergo didol kuwi. Ngestakaken dawuh ingkang baken ngodinunga sedaya pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Mas Dalang ugi ngaturaken sugeng mirsani. Nggih. Kula nuwun Pak Lurah. Nggih. Aja gentenan le matur Pak gentenan Suhadi aku. nggih, Pak Lurah ingkang nenggani matur nuwun wonten Pak Kapolsek ugi mbok pilih. Dukuh, Pak Kapolsek Budewan ugi nenggani. Matur nuwun. Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW sedaya ingkang Mitra, Pak mirsani. Tukijo, Pak Tumino sedaya rawuh. Kok jenengan ki malah ngerti Lha sing malah asmane. kuwi sing sok salsel karo aku kaya Tumino. Aku ki apal piyayine kaya. Nggih, ngestakaken Wonten gani Pak dawuh. Lurah, wonten sasmita Pak Lurah. Nggih. Saking Karang Taruna mangke kersanipun Pak Lurah nyawiji ngaturaken sekar. Nah, Nggih, Pak. minggah panggung lah, Bu. Monggo. Menawi sak menika Sakmenika mawon Pak monggo. Nunggan monggo. Monggo. Monggo Pak Lurah. Pak Lurah. Pak.
Wilujeng dalu Pak Lurah. Mbak Nika. Oh, enjing to, pun enjing to. Nggih. Meh, Pak, meh incing. Arep kepiye lho, arep kepiye? Ngono ya. Arep kepiye? Wis ra sah kota wakili bae. Wilujeng, Pak. Derek kula nek masalah wekdal sing penting wilujeng mawon. Nggih, menika didaulat saking wingking. Nggih, wau keparengipun Pak Bapak Lurah keparengipun. keparengipun minggah panggung. Oh. Kula kaya pripun iki? Derek. Derek ajeng Nah, bal-balan Kula apa? malah ndak jenengan yo ora pas wong kula rakyat kok Ajeng yo. bal-balan apa voli mboten apa? Ingkang baken pun minggah panggung. Nah, pun sak. Ajeng pripun-pripun monggo, Pak. Kula semangatken. Lah nyekar. Wis ndelok Nggih. diri-diri ngene wis seneng ati. Alhamdulillah nggih, Pak. Amekaken. Guyub rukun. Luar biasa. Nggih. 2000. Wuh. Pinten Pak niku? Sing hadir niki 2000. Nggih, Pak. 2330. Nggih. 77. Wong kula ngitung drijine. Ora wani cedhak aku kulon dhewe. Niki to. Mriki mawon, Pak. Niku wedi mergo madani kete niku. Waduh, Pak Lurah. Ampun ngoten niku kula lek dadi amit. Ayo. Lah. Alah seragam. Sebelum saya menjabat memang seperti ini. Dan setelah saya menjabat, inilah hasilnya. Ya Allah. Ya Allah. Lah yo ya. neraca to. Lah kok yo nanya karo Pak Lurah. Sembrono lho tenan. jenengan. Yo proses kan ngeten niki, mbok sithik ngeten niki. Ning ngape lho Pak cobongin jenengan gek dipotong kados ngene Pak Lurah. Nggih, malah anu. Mengko kleru dikira lurahe aku. Aku ki sing ngalah ya sementara iki ki. Motong gundul ki butuh nyali lho. Wah. Ayo. Wah, nek ngertiku butuh gobang ngertiku ki. Lah Tenan nek nyali butuh ora ndek gobang lek motong kepiye? Gundul ki lelaki sejati. Lho. Nek urung gundul berarti urung lanang tenan. Ya ampun, Pak. Ya, tiliki apa piye? Ya rada gundul lho nggih kula niku ki. Berarti niku Ana rambute ya, An? Enten Pak niki sithik niki lho. Pak Lurah ngestaken dawuh Monggo. menika mbok bilih kersa nyawiji. Pak Lurah menika piyayine budaya. Nggih. Monggo nyekar sing nuansanipun Dek ngagem. ruah pun nyekar sakniki nyekar malih napa-napa. Maksudnya ki nembang. Nembang ora nyekar ning kuburan. Maksude ki nembang. Nembang. Jare Pak Lurah kok nyekar. Lho dek ruah wis karo aku kok nyekar. Nembang ora nyekar ning sarean nembang. Berarti sesuk TK tak kok nyekar kabeh sesuk. Nembang lho Pak. Monggo-monggo. Yo angel gak aku ora jelas. Angel go PR dong. Monggo Pak Lurah wonten Monggo Pak Lurah. pangandikan. Jenengan niku klentu mboten Lah kula napa. mau pun sambutan kok. Wo nggih, nggih, berarti Lah napa gentosan kula sing mau sing Boten sambutan. kula niku wau ken napa mriki niku? nyekar. Nggih, Pak. Nembang. Nembang. Isek meger-meger kaya ngene wis kon nyekar. Duh. Ampun jenengan Yasin kiri, Pak. Mboten melu-melu kula bab Dan niku. dredeg aku lagi Pak Ustad ya urusan. Iki bahaya iki aku. Tak iuran po? Mbok aja sing ngono kuwi nah. Kula nyanyine niku sing modern-modern. Oh, berarti nggih. pasah, circle, pukul. Kan mereknya modern kabeh kayak gitu. Maksudnya ki merek, nembangi jaman Oh. saiki. Bojo Bisa kula ngoten gecek niku, Pak. Pun, Pak Lurah? Contonipun napa Pak Lurah? Contonipun menapa? Ya sing Deni Caknan gitu kan saya masih muda. Oh ngaten. Oh, nggih. Menawi lagunipun Deni Caknan Caknan, menika monggo. ngagem iringan elektro. Dewi Caknan Iya, ki iya, yo ora ning kaya elektron kutub to. manggung. Sing elek. Ya, rondo kemling. Wut. Oh lah lah. Lagune Deni Lah Caknan. niku gane Pak. Pak Mantos elek. Ganti elektron enek ora? Enten, enten. Niki. Dian Pak Tonis. Lurah ki ndagel. Mas Dalang. Nggih. Menika nyendikani dawuh Pak Lurah badhe nembang utawi nyekar rondo Rondo kempli. Wong nggih niki ngapunten nek rondo kempling niku teng YouTube kening hak cipta. Oh, berarti jangan rondo kempling. Rondo rapati o kempling. Berarti Anu ora iso mawon, nyanyi Pak. iki. Sik jambu alas, Ora jambu iso alas. Jambu alas. Nggih Anu jambu mangke alas. kalih brosing Nggih. di nganu. Anu mangke kula Umi-umi Nah, nah, iya. nggih bojo kula. Dibantu Pak, dibantu. kula bantu doa ngantos rapi. Tetep ora iso. Nek mboten nggih napa gubuk asmara. Ah, nggih. Nah, Nggih. gubuk loro. Apa Ki wonten pamundutan. Nggih. Mangke riyen, Pak. Mangke riyen, Pak. Gawat, Pak.
Gawat mengke nek kesodok Pangeran Baki, Pak. Nggih, alen-alen. Nggih. Napa siose napa Pak Lurah? Apa sing entuk? Sing ora kena hak cipta. Nggih niku Oh, jambalan, nggih, jambalan. Wes trimo anu wae. Ora iso, liyane ora iso. Apa lagu wajib wae? Napa anu mon Pak, sing aman lagu kula jane nek pun apal wong ning dereng dados kula. Wah, padha wae ora kei solusi. Lah lagi anu rencana gawe kok. Piye jam balas? Napa ajeng napa siose? Nggih. Nggih, jenengan. Nggih. Monggo Mas Nggih, jambalan. jambalan. Nggih. Kula tetep enek dhuwur panggung. Nggih, Ning siap. kula njaluk tolong Mbah Baut. Nggih. Wakil. Bub. Lah kepiye? Tangane pripun, Pak? Gampang kok diitung. Wis tenang nek karo Pak Lurah ki senengane jenengan ki ngono. Anu niki los. Los. Oke, Los. siap. Manut karo wong tua kudu manut. Rene to, Nggih. enek Oh, Baki ketara. liwat. Berarti Besek apa gitu. lip sync. Nggih. Nggih, Nggih, Napa monggo. siose napa? jambu alas, monggo. Jambalas, nggih. Ning Nggih, ketoke kalah dipernahke sik, karo Mas. acara Ayo diwiwiti, Mas. Terus kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora takon melu duweni Jambu alas kulite ijo sing digagas sampe duwe bojo ada gula ada semut burung rondo aja direbut Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin tekate ngati ora nyuruh ganti goyang Pak Sumpah wis janji arep sahidup semati seneng lan sedih parang bayang sun jalani jambu alas yo yo manis rasane senajan bilas tak enteni radane kelingan manis sesem kelingan ramah gembuyune tresno lan kasih sayange garep ati raka kon dadi bojone la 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 sing penting goyang Pak Lurah jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut burung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula tidak dikawin tekate ngati ora bakal nyuruh ganti
kroso rasane ngati kepiyen aku rakok melu duweni Nyuwun tepuk tangan. kagem Pak Lurah hafal juga. Pak Lurah. Ejo ora mekakat. Diplonco Karang Taruna. Mboten napa-napa nyendikani. Mboten napa-napa. kampung kersane. Biasanipun kan ngagem lagu-lagune zaman now. iya. Lagu nganggo keyboard Lah nih. iya. Nganggo Nggih. gamelan ya sak kamat-kamat nggih Mas Dalang Saged nggih. mangke barang. Matur nuwun Matur sedaya, nuwun, Mbak pun Baur, dilegani. Mbak Mas Landung. Nggih, matur Sehat nuwun, selalu. Lurah. Amin. Banyak job. Amin, Pak Lurah. Amin. Pak Lurah. Amin. Kula wau pun umak-umi lho Pak Amin, Lurah. amin, Nggih. Amin. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Amin. Berkah Amin. barokah lancar. Amin. Apa-apa ki sing nampa dhuwit wong wedok. Amin. Wong lanang butuh rokok, Nah, butuh iya. rondong. Rasah gememel. Kene iki nyambut gawe nganti gobyos ya kerzong tantang. Ini nganti Lah kan wis wajibmu ngayani aku to, Pak. Lah ini ya delok-delok wong perhitungane mau sing mewakili aku kok ya. Lah ning lek aku sing umak-umi. Iya ngalah ke rumah umi pintu sepono. Wong Aku diparingi sing Pak Lurah. ngeblas. Malah do kepadu Mbak kene tak gawane. Lho bocah goblok Iki ora wong kudu padu. geger. Iki ora padu. Ora pati to. Judeg larang amanke. Tak go men lali. Karepku tak go men lali. Matur nuwun. Iya. Mbak Nuwun, Ngalah Pak Lurah. berkah Pak Lurah, Nggih. mugi Pak sedaya Lurah. pinaringan sehat. Nggih. Pak Monggo Duko wonten Marioto, pamundutan. matur nuwun. Lagon Nggih, menapa mawon. malih. Tadi ada pamundutan Gubuk Asmoro Nggih. sama Oh, gubuk Susi Asmoro. Deman ada. Nggih. Dipinangkani sing dhisik, Mbak. Wah. Derek, derek. Oh. Derek, Nggih. oke. Yuk sik minangkani derek. Oke. Ya. Gubuk Asmoro menapa Sesi Deman. Sesi deman sik. Nggih, nggih sesi deman. Ngagem bawa. Sik. Ngagem bawa. Monggo Mas Landrung dibawane sing Niki- arep nganggo suarane sapa ora? Anak lanang sing lanang. iso nirokke suarane sapa-sapa ya, Pak? Oh iya. Lah ya ngono kuwi nek berarti nek men iso nirokke sapa-sapa iku kudu nyromoh kaya kowe biyen. Aku biyen Anu. nyideng apa to ya? Ora Idam. nyidang apa-apa dimplok kok. Entane anake barang-barang iso malan. Nganggo suarane Mister Limbat ya. Ampun. Anu nek nika mboten muni. Coba suwantene almarhum Pak Mantos. Oh iya. Ah. Iya. Dijupuk saka sing sepuh sik. Angel iki. Dalem. Nggih. Amplop Nggih. iki. Wah, amplop, amplop. Ingkren amplop. Oh, nggih nggih nggih. Oh di sini. Apa meneh to ya iki apa meneh? Apa meneh? Ora oleh teng brengok. Nggih, nggih, nggih. Lah, Niki- lah apa? Niki niku rasul. Apa Pakmu? Lah wong aku ngerti ku gur duwe nek kon maca ora iso. Alah. Pahit iki. Aku Wong ki kok- nek duit ki apal nek kon maca blas aku. Kene mesti manah gagal. Rezekine dhewe. Nyuwun lagu Mbok Limbu. Nggih. Niki saking Mas Marianto Gudel. Wong nggih. Sing wonten perantauan. Siap. Wah, iki Padan Sumatera Barat. Wah, halo, Cik. Pak. dari Sumatera Barat. Sumatera Barat. Ya. Lagunipun Banyu Langit. Oh, Nggih, nggih. pun wau. Matur nuwun Mas sinten katresnane. niku, Bang? Mas Mas Marianto Gudel. Niki pun dangu le meranto. Nggih. Niki nek gedangon nek mulai iso malih lho. Malah Lah, apa mulai apa? Nek kono gudel mulai dadi kebo. Kuwi paribasan. Ugi menika sembrono bojoku. Lho kan saya gede lho Bu, maksudnya gitu. Iki karapan. Masa wis cilik Parapan. gudel? Oh, Marianto mriki Pacing. Oh nggih. nek niki keler nika. Nggih, nek Niki ora nek ki kulo. aku, wis ki kono. Lah, Bojoku ki Marianto. rentenir apa-apa to ya, ada anggere Pak arep Marianto. biyo. Boten. Ayo le, dinyanyekke. ayo Mas Landrung. Sersi Derman. Sesi deman. Niki sesi deman to. Nggih, Nggih. bawane riyen nggih. Wani. Karo dituntuni ndang lali. Wah, lah nganti kaya setruk kon nuntun. Lha kura arep bawa kon nuntun. Wis kek bawa. Diwanai. Oh, tak warai. Kowe Wah Wiwi tenan kan- aku tenan arep nderek Mazda ki tenan persiap aku tenanan lho.
Kepiye Yo, contohnya? aku ora biasane nggo keyboard iki ngene iki abot lho. Gamelan, oh Lah ya iya. abot iki ro Ngapunten kibot. mawon iki nggih idep-idep kula latihan perkenalan. Iya. Wong kibot kur niku kemblekan demo ngudare koyo. Wis ngomong nabot kibot sapa? Nabot gamelan. Pakmu, Ngapa? maksudnya iki ora teges abot ge beratnya. Ning Maksude iki beda nek kene iki pamane anu kudu ngerti tenan. Misale kok Lah ya ora permono aja rene nubruk-nubruk. Goblok bocah. wes le gek kene gek nyanyi. maksude kudu paham. Wah lah ora paham ngopo mangkat. Wes. Gacot jupuk separo. Aji, wes ya Aji. Mbah, kalau rak podo kalau. Oh padha. Kowe bersyukur oleh ning anti tuwa kaya aku. Aku biyen dek nom ki terane ayale ketemu rejeki tiba tuwale, percaya aku. Ya, dipun tindingi. Kula tak bawa sesideman. Wiwitane. Niki swantene sinten Mas? Sepuh dhisik. Pak Mantos, Pak Mantos Nggih. keluar. Pak Mantos, Jajale. Pak Mantos sik. Bismillah cobi. Wiwitane Ora usah nganggo kalau ada orang nyanyi jangan diganggu. Kok swantene Masa mirip Pak Jokowi melu liburan. Diganggu nggak jadi. Anderek sang pake Kok dadi Mas Tejo. dicampur. Dicampur ben enak. Aji. Kaya sayur. Yo. Mas Tejo terus apa? Priya bagus Ki oke banget bintang tamune. Nek swara Tejo. kang olah budaya. Nek salah tuh lho nggih. Swara Tejo rupa Tukino. Tukino ki bapak. Oh ya iya, aku yo ngerti nek bapakmu. Ya ora apa-apa jenenge keahlian. Ayo terus ke. Terus ke le. Terus. Iki paling domba Terus le. Terus. Aku dadi semek. Ora apa-apa. Kowe iki ning kene. Yo mentalku semekdon. Mental Don ora smack. Smackdown. Orang smek to. Yo, terus ke Mas Tejo. Sowan menyang. Tejo kok Mas senengane Tejo. kok sro. Aja ngene to, ya ampun. Kak ini karena Mbak Bati senengan geografi drijiku lho. Tenan lho. Mas Tejo gimana kabarnya? Sehat Mbak Niken, Mbak Daud. Dari Indosiar jam berapa? Indosiar. Oh, Indosiar. tadi kesini naik pesawat. Iya. Turun di mana? Di mana turun? Ya di bandara dong. Bandara mana? Jogja, Gading. Gading. Nglusar neng Kolon Jono kon. Iya sing cedak omah gitu loh. Yun, minta izin Pak Lurah nggih. Enggak Mas Tejo. Apunten. Ora usah nganti. Masa Ngomong Tejo kok kaya pitik anyang-anyangan. Terus Mas Tejo ki ora kilat-kilit ngono. Tejo Yo. ki gede dhuwur ala mosok bungget. Weh. Yo, terus ke Mas Tejo. Kok dibaleni meneh? Meleh. Bendara terus yung Pak. Ora to sing kok dipersiapan kayak kedingan iki kan kaget. Pak Mantos Wargi. Meneh baleni. Selendang kuning Tejo. kang saking ukir. Mbah Bardi Suwargi. Wah, nah aku ya prai apal nyanyi ngawur bae.
Persis. Sembrono. Padha. Lho, lah Aja. mbok menawa kok ya. Ora apal. Aku kok joget kowe kadang geseh kok ya. Pripun, Mbah? Wah, ora apal. Bar diteruske Mas Tejo. Oh iya, terus Mas Tejo. Iya, Mas Mangko Tejo. dipaido Mazda. Oh, mboten kok, Mbah. Batinku ndredeg ora karo-karuan kok. Enggak, Mas Tejo. Enggak, Mas. Swara. Yen ngapunten nggih sok bingung nggih. Mas Tejo nek bingung karo kukur-kukur ngono. Dadi kene. Ketoke kebak tumoh. Oh mau foto. Oh penyanyine mau anu Mbak Mananggoro. Sing ora ngejak yo Ada foto sapa? etok. Swara kurang permono. Oh, nggih. Ing wasis ngungro Selamat malam Mas Didi Kempot. Apa yo pernah bawa. Kowe ku yo. Kok Didi Kempot kon bawa iki lho. Ora, lah iki iso nirokke swantene Mas Didi Kempot Suwargi lho. Lah ning yo milenian nang. Coba iso ora? Halo, Apa-apa? selamat malam Mas. Halo assalamualaikum Mbak. Ini kan ya, Mbak Baut makasih matur nuwun. Oke, Dik. Wis we. Lumayan, Mas. Ya. Oh, jedono pelok enem ya tak nyanyi ya. Yo ora. Mosok ngono yo ora. Iya ora. Tekan nanti ke mau. Lor serandaan. Anggung rung. Angrung marang bendoro. Dasyulis yo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Sapa-sapa Mas Tejo. Matur nuwun. Leh urung. Urung nembe bawa. Ngeten Mas Dah. Mau lagi ater-ater utawa Bumyak ini murung rambut. Urung agi bawane. bawa lagi Mas ancang-ancang. Landung ingkang asring pun sebat wonten ing YouTube. Menika bisa menirukan suara alhamdulillah dari Pak Tejo, terus Pak Manto Suwargi, Pak Bardi almarhum, lajeng Pak Mas Didi Kempot almarhum, Pak Jokowi, terus sapa? Pak Terusin Tukiran. saja, nggak apa-apa. Baca semua, nggak Terus apa-apa. sapa meneh sapa? Sinten meneh, Pak? Banyak banget tapi Mas Iwan Fales. ya Kok gori? Wian Nggih, Fales. nggih, ngaten. Dadi Nyanyi kok malah dolan. jenengan ngene iki ngopo tak kira ancang-ancang arep Nanti nyanyi. kaya bakul ndrok. Lho papal aku. Lah aku kur ngene iki. Bakul ndrok ngene iki. Ndroke sehat borat kene. Luwih becik Mas Haji. nono. Marang kula mareko garap molan dan putra lewat pincang alismu ngosok ananda
kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga angrimpo jiwa ragaku kakurung kahormatan mamprung rubuh ngarepin Anu Pak Jokowi, saya itu mau belajar gowe sepeda setiap pagi, tapi saya belum punya sepeda Pak Jokowi. Ya besok kan ambil aja nggak apa-apa. Oh iya. di mana Pak? Yang penting untuk olahraga, Oh, iya. bukan untuk bututan itu. Gua. Yo persis tenan nih. Wah iya jenenge kelolahihan. Apa? Kok ahli. Apa kok iki? Keahlian kok ahlian. Nanti kowe kepanasan apa bae wong senengane. Yo urip ana. Urip ana kutha gedhe. Pemenang tukoke. Iya. Beda wae anak opo. Anu, Mas Oki terampil tenan ya. Mas Oki, Oh masuk. Ning masuk iki bahaya lho. Lah apa bahaya? Lha iki nek kesetrum iso ra konangan. Lah apa? Enggak bahaya. Lah iya nek Maksudnya kita tak gumine terampil nah. Boleh bonang lho. Si Jirono ki wis wajar. Entung. Malah sing ra dipercaya ki sing bagian kono. Mas Oki ki wis kempul ana. Lah wis dikempuli barang ya makan kempuli. Terus kayak dikempuli nggih. barang embuk. Urip ono. Terima kasih matur sembah nuwun. Lajenge semangat kula nyuwun tepuk tanganipun. Nggih, ben boten kajemen. Berkah sedaya pinaringan sehat. Amin. Ugi wonten live streaming kathah sanget menika ingkang mirsani matur nuwun sehat sedayanipun. Nggih. Ya. Oh nggih, yo. Anak lanang kok isih neruske. Diwaca. Iso ora. Kowe dumpah mundutan lho. Tak golek Lah sing iya. padang. Wis padang kabeh nganti kaya rumah makan ya. Rumah makan Padang. Lah iya. Isih ra kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Amin. Salam hangat dari terus nopo. Saya ruwet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam hangat dari setunggal El Sadai Anggoro Putro, anggota DPRD Kabupaten Gunung Kidul, fraksi PDIP. Bahwa oleh-oleh program tahun 2023 rabat beton 25 juta, luar biasa. Wonten ing Padukuhan Pacing. Alhamdulillah. Mohon izin Pak Dalang untuk bisa beliau bergabung menyapa warga. Tepuk tangan kagem Kanugrahan Pak kagem. El Sadai Anggoro Putro. Monggo minggah kagem. Nggih. Monggo dipun Wonten mriki menika Pak Dalang. Wonten. Monggo, Pak. Sing tak timbali iki Pak Dewan lho kok sing maju jenengan iki karepmu kepiye? Nyuwun pangapunten. Awit nembe apa? maksudnya piye? nembe ngunjuk Nembe wonten ke Bapak nembe ngunjuk obat. obat apa? Obat tabit. Oh iya. Menika Pak. Nggih. Sementara saya adalah iya. Syukur sing kawuh kan rawuh. Matur nuwun minggah panggung mriki Pak Dewan. Nggih. Alhamdulillah. Sehat Mbak nih kan? Alhamdulillah. Piyayi ki Ya, apa? Mbah. Wah iya dong. Sayang sih. Piyayi ki Ambune apa? kecut. Wah, iki sedilongkas ge mateng tapi iki ngono kuwi kecut sik lagi enak. Ambune Pak Dewan. Pedek Pak kene, Dewan. Panjenengan bibar cipika-cipiki kalian niku mungkin juru pisuh wedi nggih. Oh ya nggih. Ping pitu, Anu, ping pitu. Ngangge lebu, ngangge lebu. Wudu ping 7 sembrono. Jenengan niku jan kaya diformalin nih. Lah Lah piye? sampun kepanggih piyayine seger. Awet enom ya Allah. Kula niku kula formalin tetep basa. Mas Dewan. Awak dhewe kan nggih. saumuran gitu. Nggih, kita itu seumuran, cuman umur kula gebrangas jenengan aman. Jenengan ki gebrangas apa? Ah biasa. Gebrangas butuh. Yo nyukupi kowe kuwi terus nganti Oh iya. Pak Dewan monggo. Nggih, Pak Niken. Menika menyapa warga masyarakat Pacing mriki. Nggih. Niku sasmitanipun kula krungu kabar wonten oleh-oleh program tahun 2023 rabat Nggih. beton 25 juta di Paduan Pacing. Niki leser napa mboten? Leres napa mboten? Leres napa mboten? Laser. Ser malah. Wah, nggone bojoku bar dilaser. ya. Monggo. Pindho Rat. Nggih. Nggih, monggo. Nggih, sadurunge matur sembah nuwun wedalipun Nggih. Mbah Baut kali Mbak Niken. Nggih. Sarintem sing ayu dhewe. Amin. Liyane mboten do teko. Sadurungipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Lurah Kalurahan Pacarjo, ingkang kula hormati ugi sedanten pamong, dukuh-dukuh, perangkat ingkang sedanten masyarakat Pacing menika ingkang kula tresnani ugi. Monggo sareng-sareng kita panjatkan puji syukur kita kalian Gusti Allah Maha Kuwaos amargi kula kalian panjenengan sami tasih saged makempal manunggal wonten acara rasulan Nggih. ingkang dipun dalangi Mas Yusuf. Dalang favorit niki nggih. Dalangan Favorit, keselengan favorit. kula. Nggih. Nggih. Dalam keadaan sehat walafiat, nggih. Amin. Sehat
sedanten nggih, pinanggih sehat nggih. Nggih. Sehat. Kula niku sehat. Mboten kademen. Mboten. Boten kemringet niki malah. Meringet. Oh, mungkin nek kademen kula kemuli. Nah. Nggih. Selimut tetangga lebih baik. Kemuli Nggih. Mbak. Matur simbah nuwun wedalipun Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Nggih, Pak DPR. Ah, pripun Mas Yusuf sehat nggih? Pangestunipun wah sehat, rada ungkris-ungkrisen. Wah. Mboten Iki napa-napa. aku ya rada ungkris-ungkrisen iki sing aran ngeroki sapa ya? Mangke kula keriki. Wah, Tenang mawon. Wingi niku ungkris-ungkrisen ngajeng kula mbego niku kula kan ngerok pisan terus mari. Masa karo anggo bego. Langsung hari ya. nggih datosipun matur simbah nuwun leres ingkang mbok pilih Mas Angga menika dados wakil awak kalian sikil gitu. Nggih, Awak leres. kalian Awak sikil. nggih. Kagem warga masyarakat Pacing. Nggih. Mbok bilih sekawan tahun menika Mas Angga saged ngabdi kathah kekirangipun mbok menawi Mas Angga nggih nyuwun pangapunten gitu. Nggih. Nggih mbok bilih mangke benjang sanes wedal rumah keting antara kula kalian panjenengan menika saged saeyek saeka kabdi tetep dados pasedu Lurah. Matur nuwun. siap boten Pak D Budi kula. Nggih, siap. Tesih tersena kalih anak lanang boten? Terus no. Tersena Ibu Budi nggih. Nggih. Alhamdulillah. Nggih menika oleh-oleh nika wae nggih saking napa artonipun masyarakat. Pak Cek to gitu. Nggih, nggih. Tugase wakil namung nyengget. Nyengget program. Oh. Nek program niku nek disengget otomatis medune teng Pacing. Oh, Nek mboten enten wakil kali sikil, mbuh mengke tibane dipangan napa? codot. Lah codote ten Cebloke. mriki. Codot. Ning ampun mirsani kula codote niku. Lah Codoke codot codot. terus ya. Pak Diwan ngendika codot kok Nggih. mirsani bojoku. Kalih nggih menika mangke dientosi mawon mugi-mugi mangke saged kaleksanan tahun menika. Mangke anggaranipun nggih ditambahi malih wonten perubahan. Nggih. Menika wonten ketoke dalan napa? Dalan bayi. Dalan Bali niku rada grunjal. Nah, Grunjal nggih Bu nggih. nggih. Nggih mangke saged dilus sareng-sareng Mas Angga ngagem program pemerintah. Ngoten nggih? Nggih, nggih. Ampun. Nggih mangke dientosi mawon mangke taun niki nggih ditambahi mangke wonten napa? Wonten aspal saking RT Gangsal mangke menuju rabat beton jalur Gunung Kidang RT Gangsal. Amin. Mekaten nggih diratani sedanten nggih. Alhamdulillah. Nggih. Donga kula mugi-mugi panjenengan sedanten warga Pacing menika sedanten sami sehat. Amin. Sing dotan nggih. Latune ten mriki niki. Niki. Napa sajake jenengan niku pun asam urat to niki? Wah, jan karo Urate enten asame sing mboten enten iki malah. Niku jarak-jarak nek kepanggih Mas Angga niku ngoten niku bojo kula niku. Tok-tok men lara gek nganu. Alah, Alah yo ora. ngerti. Engko mesti. Men dirokok. Ah, senengane. Saking nih. Mbok bilih ngoten. Ugi Mas Angga nyuwun donga pangestunipun sedanten warga masyarakat Pacing menika mugi-mugi Mas Angga tetap sehat lan waras, gitu. Nggih. Sehat waras saged nyambut damel memperjuangkan napa ingkang dados kebutuhanipun warga masyarakat Pacing. Amin. Matur sembah nuwun. Nggih, Mas Angga. Bilih mekaten Mas Yusuf. Nggih, sembah nuwun Mas DPR. Nggih. Mugi sedaya wilujeng rahayu sedayanipun. Amin, amin, amin. Pak Dewan ngersaken lagon menapa menika? Nah, Apa nggih? napa sing Niki kula kedah nyanyi lah, kula Ah, fales. wis pokoke nggih. pokoke kedah. Dah niku. Kedah. Kedah. Nah mungkin nek mboten Kedah nyekar rumiyin menika. malah repot make menika. Pokoke kedah menika. Dah menika kedah. Nggih. Lagunipun menapa, Pak? Mas Dewan? Napa nggih? Napa sing Napa niki wau wonten niki wau wonten gubuk asmara. Gubuk asmara sampun. Dereng. Gubuk asmara nggih. Nggih kalih Mbak Bau, kalih Mas Landung. Nggo Niki kedah nganu mawon. Napa? Bojo loro. Bojo Oleh ora bojo loro, Pak. Bojo loro. Bojo Boten loro ki. boten beto kibat kula. Boten betok boten kibot. Boten boten kibot ngangge gamelan. Pokoke khususnya sing Gamelan. kenging Campur diringi. sari nggih. Nggih.
Gek. Wakil. Wakil mawon. Wakil Ripun, mawon. ngoten Nggak nggih. bales. Ya. Gampang ya, Pak. Jiwane iki mengke. Ngoten mawon. Oke. Nggih, Pak. Matur nuwun Pak Mbah nuwun. Dewan. Nggih. Berkas dayanipun Amin. lagun katur warga masyarakat Gubuk Asmara, Pak. Nggih, siap. Oh, siap. nggih. Pinangkani. Sami pinangge sehat, Amin, Mbak amin. Niken sehat, Nggih. Mbah Baut sehat, Amin amin. nggih. Mas Yusuf top lanjutkan Matur sembah nuwun perjuangan. Mas Amin. Dewan. Dados Siap. go internasional. Nggih, amin. Nggih, monggo. Nggih. Matur nuwun wonten nuwun. lagonipun Gubuk Gubuk Asmara. Nggih. Men di pinangkani karo Mbak Okta. Oh ya. Oh ya. Okta. Siap. Ayo jumeneng Mbak Okta, sepoti Ayo. kanca-kanca yo. Nggih. Mbak. Iya Mbak Okta. Oh sing Inje wilujeng dalu sedaya mawon. Wilujeng Wilujeng dalu dalu, Mbak Mbak Ok. Okta. Aku gumun lagi sak oktawe semene mendan nek 2 oktav. Piye to? Piye Simbah kene? Ini to. kuwi Cedak iki karo putune wae. Lah sapa nek ora putune? Meja kaya angka 10. Alhamdulillah. Sing penting atimu ora glundung ning nggon aku. Bojone meger-meger kok. Hae selingan. Ana bojomu lho, Mbah, kaya isih kaya ngono. Nek wis yen iki bojoku blurek. Kembali ke setelan pabrik. Oh, balik ke setelan pabrik. Nggih. Monggo Mbak Okta Em, Gubuk Asmara. Gubuk. Asmara pun kersakaken. Minangkani dawuh Pak Dewan monggo. Dibawani apa duet karo Mas Kandrung. Monggo sapa? Mas Kandrung. Kok kandung? Landung. Sapa? Monggo Kang Mas monggo. Ngancani kula mriki to. Ah, nyekel ngene iki terus ora ngantuk aku. Wingi ora ngantuk bablas turu. Lah ora. Ngerti omo Jan. Lah ngene iki rong pasang ta kita. Oh, iki rong pasang ceritane. Pasang sing kono meli iki swalo. Aduh merek sendal. Sendal kowe. Iya, sing Maksudnya iki pasangan ideal. Iya, Pas sing apeng apa mau fidran. Ideal. Dial. Ayo nok gek nyanyi ono. Nggih. Bawani. Aku ngantuk. Pokoknya kalau kita harus sabar. Ya Allah aku kok iso ketemu Pak Jokowi nang kene iki ya Allah. Waduh Minta merinding sepeda. tenan aku. Gak Biar usah tuh. Nggih, takut. Pak. Gak usah takut, yang penting kita sehat selalu ya Bu. Amin. Nggih, matur suwun Pak Jokowi. Ya, Mbak Oka. Nggih. Okta. Okta. Oka. Ah, Pak Jokowi Okta, iki. Okta. Pak Pak Jokowi. Jokowi kok digetak-getak ngono. Weh, ora sopan simbah ki. Maaf wi. Anu Pak. Lali aku matur pijan. Ayo, Nggih. Gitu. Pak Jokowi saged bawa napa mboten? enggak hafal kalau saya. Waduh, Pak Jokowi ora. Mbak Okta aja, nanti kalau bagus dapat sepeda. Oh, nggih to? Iya. Iya. Nggih, men Sepeda rusak ya. kok sepeda rusak. Anu Pak Jokowi niku dicutat mawon saking Indonesia Pak Jokowi. Sing pundi? Sing baut niku. Niki to. Oh. Kowe lek mboten iso wong kulune kula gawa kok. Iya. Nanti ono nggo pulau. Mangga, Monggo mangga. Mbak Okta. Nggih. Nyingkar nyingkur. Pripun Pak Jokowi? Oh iki Mas Tejo saiki. Pripun Kang Mas Tejo? Oke, bagus suaranya Pol sip. Oh. Wiwi tane. Iki ono apa to iki? Kan kula ke bawa karo petan penak banget. Oh, iya. Ki anu Piye? kaya ning jaman biyen radio. Oh, radio. Ngrungokke radio karo Oh. petan. Yuk. Eh, Eneng gites sih kore ora ndase nyuk. Lah wong sik digites ndase urutane. nyingkar nyingkur. Monggo Mas Tejo. Wiwit wes titane iki. nyingkar Mindur apa-apa. nyingkur. Waduh Jan Kang Mas Tejo swantenipun panjenengan menika lho Jan.
Alhamdulillah, alhamdulillah berkah barokah. Nyuwun pangapunten menika khusus siaran radio. Soale menawi langsung televisi mboten negeli. Stadion menika. Oh, aku ngerti, aku lagi dong. Oh, radio dadi nek studio aman. Dadi ora disawang rupaku. Nah iya, khusus radio. Tenang bae. Khusus radio. Cerdas ki supportere. Eling samyen akeh mutan. Apa wis entek to maneh? Lah kuwi melenos kuwi. Wulang ke. Lelampahan kang kawuri Umpama aku dadi tumo, kowe dadi apane Pakmu? Aku bakal dadi kore. Yo lanjut. Yo. Tresno tulus merga nengku buk asmara. Enggak, langgam sih. Apa wetanan? Ya. Yen liwat. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara tepiyen kae kanggo adem tresno tanapa bantal tanapa kloso pota-pote wong mandang asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit dina lan siratri nganti kakatrina Cekretan sasrone ngati tetan luntur saya marati aku kowe dadi karawa marga leren Ayo Mbak Okta. Eta. aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara piye kae kanggo aduh tresno Dok apa to? tanapa bantal tanapa kloso bota-bote wong nandang asmara Gubuk kae Ora sogok. nyimpen wati
Pargio mau terus. Sapa sik endi mau? Kayak lho. Pargoy, goyangan Pargoy, pargoy. wah Pargio. Pargio Coba Mbak, tanggaku. jenengan isih kuat Pargoy. Piye, coba. Tuk, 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 tuk. Iki menengo wae to. Sik endi sik kon meneng. Tak ke Pargo iki polah wae. Ora arep iki lho. Kuwine ya melu. Iki rasane nek jenengan ki ora iso nek Pargo iki yai wedok. Dadi ngene, ayo Mas Kimpul. Pargo. Yo. Set. Nah, ngene iki di rodok tek tek. Nah, ngono kuwi lho. Weh. Gone Mbah Baut coba. Pironku gegeden iki sajane. Ning ngunine beda Pak ngonamu. Ya kepiye? Oklok-oklok ngono. Ora ngono ki mon. Bos. Ayo teruskan apa? Ya. Catatan sakjroning ati. Tatan luntur. Soha. Ya yo. Aku kowe dadi kawon. Marga leren. Iku bokas moro. Matur nuwun. Luar biasa. Sami-sami anak wedok, terima kasih gini. Yo. Jan. Ini Pakmu, iki ono nawala meneh yo ceket-ceket. Allah. Sugeng dalu Mbak Niken dan Mbah Buat. Tahu. Nyuwun lagu Bojo Loro. Spesial untuk warga Pacing. Dari Sinoman Guyup RT 05. Wajib Mbak Mbah Niken dan Mbah Mbah Baut. Baut. Waduh, iki mau sing Pripun, Mas diketake. Bojo loro ki kanggo keyboard, Pak. Ning gandeng wajib ya awake dhewe sing bengok-bengok wae gek komen diringi ora ketan Mas Kimpul Pargo. Abang biru lampune disko tok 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 tok. Awakku rutok tok tok tok. Bojo loro tok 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 tok. Apa sing enam? Jadi saya. Kosek gandeng iki wajib toh Iya, iya, saka iya. Sinoman. Jenengan sing ngiringi Amit nganggo tutuk. Aku sing nyanyi. Do ngiringi nganggo tutuk. Ya. Oke. Aku apa tugasku ki, Bot? Abang entelelet endi endandak entelelet. Oh iya. Ya, pinter aku kulino no. Coba. Entelelet dudut. Entelelet. Iki jenenge kapela. Iya iya Yuk, iya. yuk, yuk. Ya. Iki wajib Mas Ale. Siji loro telu. Abang biru lampu ning disko. Awakku Terus. Lah ning yo sing bener lah aku ki yo ora iso konsen. Lah lagune yo munggah masa Mbok kunci yo nggo dreh barang. Sing langsam. Ya Allah. Kita tandane kono ngono kuwi. Aku ngebas wis kepenak kono Lho kan le. iki awake dhewe profesional, Sinoman Guyup RT 05 lho. Nah, kudu saiso-iso di Iso-iso kowe iki yo durhaka karo wong. Lah kepiye? Ya, ketika kowe. Sari ben pergi ke pasar. Hop, sarung. Ora koyo ngono. Ora apa. Lali aku dipesen lagi mu payung ki mu. Payung ki mu dasare dicekel obah lho. Ora percaya. Jajal lo kan, jajal lo. Coba tak cekle, Duk. Obah tenan iki yakin iki. Wes umangsaku kok do golek ukara. Kaya ngene kok malah dadi munyuk kabeh. Umangsaku mbok yo sing bener. Bojo loro kok dadi malah munyuk Apa loro. kowe iku yo kebanget nek butuh yo butuh ning ora usah nekat. Lho kan wajib. Lah wong ora kepenak wis disawetke kono ngawur. Lah aku yo Aku kesuwen ngebas nek tak napas lu. ngebas kepenak. Lah aku bukan kodal. Iki
di Sinomane? Ketuane sapa iki Mas? Pripun? Bos. Bagaimana Sinomansa? Oke, oke. Wah, Wis ngono kuwi. pokoke ora usah trimo ngedono meneh aku. Wis ora sagu. Ndel entelku. Ndel. Wis ora entel. Lho ngiringi iki ngono kuwi no sing penting lak Sinomane guyub RT 5 kompak. Men ra gelo. Maju terus pantang mundur. Kagem warga Pacing ya monggo. Mas Kasih malih Mas ya. Tesih kok ya. Wong ki. Ndel. Wes ora usah. Nek sakit saya ngangge entel. Untung ada Mas Kimpul. Iya. Jadi bisa terselamatkan. Iya, Dok. Ini namanya Mas Kimpul. Namanya panjangnya tahu? Kipul gendruk. Bukan. Mangan ramangan sing penting kimpul. Kumpul. Ngawur kowe kaya. Monggo Mas Dalang. Ini tadi ya wis masuk iki sing paling banyak diminati iki caping gunung. Oh. Nganggo telur ora. Nek kuwi nganggo gamelan ora tululul. Iki jumenengke Widyawati sing jos. Awake dhewe gak masuk. Ora Weh, masuk. ora ngono ya bareng-bareng nyambut gawe kok ya, Mbah. Kok ora uman akeh nek bareng. Aja ngono tuh maksudnya guyub rukun ki penting. Aku yo rukun. Lho warga Pasing Kidul ki lho. Anu ngonten Rasul. Ha. Rasul Bejang tasih wonten tontonan nggih. Kasih. Jatilan Bejang. Nggih. Terus mangke Bejang mulai tesih enten tontonan. Apa? Nonton tanggane. Nggih. Nggih monggo cek-cek. Monggo Mbak Niken, sumeneng Mbak Niken. Mbak Niken sia, kene no. Sugeng dalu Mbah Baus. Sugeng dalu. Ngopo, Mbah? Lah iki kok nyapa aku sugeng dalu Mbak. Iki kebancang apa teknik kepiye aku ya. Anu kena kabel lho, bundet. Ki lho, bundet ki lho. Oh, padha nasibku. Nek bundet ki ra penak. Nah, kok budet. Bundet kok bundet. Oh iya. Mbak Niken Sia. Nggih. Nah, ya Mbak Niken bawa Mbah Baut jenggleng. Nah, Oh nggih. Kula sing bawa Mbah Baut sing jembeng. nggih. Jenggleng. Bahaya iki, Mbak. Jenggleng. Ketok ya, Yes, sepule malah manyik. Kula sing bawa Mbah sing jembeng. Lah ora krungu kok ya. Bener, aku krungu kula sing ngombo di Mbah sing jembeng. Saban bengi. Saben bengi nyawa Monggo Mas Tejo, bawa Mas Tejo. Mas Tejo, monggo. Halo. Halo Mas Tejo. Dereng ngantuk, Bu. Dereng. Amin. Sami sehat sedaya nggih. Kami. Mas Tejo kok pucet sekali. Iya, perawatan, Dek. Oh, baru operasi Perawatan. plastik. Enggak, baru dicor. Perawatan kan dicor dalan. Yen mamajang manganggo Ayo, Mbak Baut. janur kuning Monggo Mas Tejo, kembang. Kembang wae weton anggunung
panas. Kok emosi lho ya ora ketemu. Kono wis kendangi mempeng kowe malah kono sing muring malah dikendangi dhewe. Ora muni ki to. Ya nek iring ngono dhewe, diiringi dhewe. Wingi tak iringke entek utah. Tegese iki digameli dhewe Mas ngono lho. digameli. Kaya wik. Wong nyatane ning awakku mosok spray turut kene. Cah kreatif kok dasare yo ora eneng. Kreatif apa reaktif? Ya kreatif. Pengen kaya akhirnya itu harus aktif. Nah. Kere kok bangga lho. Dembangane ora urip. Wis sak. Karo kere ra isih urip, Sugiyo kene mati. Lho. Ya tala. Aji. Acitan. Kene sing diseke. Polahe wong Aku iki gejigong kabel ora tene piye-piye. Alasan. Mangsaku Kok kanggo pola gejigong kabel ora iso. Bisane iki tetep arah rono terus. Lah ning aku sing meh-meh bejo aku. Kang apa? Meh saklare pas. Kok Mbak Baut hiperaktif ah. Hiperaktif kepiye sing salah ki kipul. Coba nek tekedange alang. Lho. Mutar. Yo kembali. Ya monggo Mbak Niken. Aja dianu lho, Mbak. Ora iki ora tak anu ya. Iki nganggo parikan ora? Oh, nganggo parikan. Nganggo parikan. Parcing kudu pancing. Panas sudah. Panas sik. Panas kok kanan mresake. Panas. Udan. Kak Sindi. Ya, saiki. Tarian. no. Urut saking piyaga. Loh, Iya. kok kesuwen no ya kok piyaga. Biar tahu bisa-bisa. Saka Mas Tejo. Monggo Mas Yo Tejo. ngalah ora yo. Arep ses kamling. Lho, Iya. karo Mbah Ngatiem. Wah lho ora gathuk iki. Keluarga pacing muga-muga ayem tentrem. Amin. Aja kur kembang tok nek iso. Kokean mangan manding. Terus Sirahe gumbul. Terus Ya wis. Kok ya wis. maksudnya terus Jawab aja parian iki kerak dijawab. Lah aku kurang ngomong awakku dhewe sing arep parian sapa? Aku lek gudul iku kayak mangan manding ya. Itu kan arep parian. Nunggu ya. Iya. Cak goblok Aku dinteni. nunggu sumpah aku ora nunggu. Ya ana jawabane kok ya. Mau ngapusi aku ya. Bener. Ayo terus ke Mbak Niken. Iya, wis ra sanggup anu, wis Ora gak sanggup mau wae. parian. Panas udan panas aling-aling capek gunung. Nadyan
swara suling kumandang asrangan kita bali ulon apa setiane kelakon
Danung. Mas Matur nuwun. Danang. Niki tak lanjut lakon sik iki terusan goro-goro Oh, nggih, pun lajengaken goro-goro ingkang dereng. Pun lajengaken. Matur nuwun, pun lajengaken sumangga. Matur nuwun Mbah Baut, Mbak Niken karo Mas Landung sedaya kalepatan anggenipun matur nyuwun pangapunten. Nggih, ayo neruske lakon ayo Mas. Ya. Ndongake para pundhen dalang sik. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisana Nugroho wae laruhi Sutana Hati Kita wae laruhi para pundhen dalang sakna Suwantara Al-Fatihah. Ayo terus kelakone. Ayo Mas. Wulan mulot lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Aneng Mekah lahiripun ing Madinah madeg Rasul